piye to ngono meneng. Piye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama Mas. Masih bersama Mas John Channel, Bos. Meneng. Iya kan meneng lah. Ngomong. Ngomong kok. Apa toh? Jadi iki aku arep ngetramujak, Bos. Ngetramujak. Bocor bane. Bane bocor, Ban bane kok bocor. sendang. Ban kok sendang. Kok ya lebu. Kawinge paling pas liwat bro. Gak oleh, gak oleh sapa lu sing gak oleh. Bro kae. Bu. Bocor ning ndi to? Ya ora roh to. Ya aku. Bocore ning ndi krasane? Yo rohku kok kono kok agak mulai kuwi. Ayo Kang salah bengi kah? Mas ayo nang ayo. Tak terus ayo. Salah bengi. Jadi kayak aku main ngetramujak, Bos. Bu, aku ngetramujak ya. Oke, Bos. Arek motormu piye to? Menak ora to? Mampu ora to? Ora apa-apa, tapi onda kene jagange ngono Wis, ora bingung. nggih tekku. Ya tapi motormu tunggu medun to? Yo iya ta aku. Bos, jadi aku main ngetramujak soalnya motornya bocor ban. Oh nggih. Nggih. Ya, Sayang cinta gitu aja ya. sayang kecinta, Dre. Ya. Ya, Pengen aku kuwi. loh, kowe Stokmu penak ase gede. motor skak. Ngono. Malah Jejak rasano. Oh, asa. Gak pernah ya kok dia. Menak kok. Menak to? Dikal menak. Menak tekmu lho, menak tekmu. Ase gede kuwi ji. Delokan to kuwi ase. Pistol. Wis tau melok sapa? Melok. Sekarang malu. Melok karo yo, karo aku yo. Oke, Bos, jadi iki aku meh ngetremuji, Bos. Ngono ya, video ini kok tak lanjut. Ngalit kaweh mau. Bocor piro? Loro. Ganti jane. Kok ganti. Nggih, Ya aku teko malah diganti. tapi aman no? Aman, Aman. aman, Bos. Barang aman. Gak kintang itu, Lek. Oh, saya kan itu. Oke. Jadi iki motor muji dadi ayo, coba ayo. Piro? Dijajal. Kurang atas ora? Kurang atas pura. Sing watos. No, Bos. Ya, Mat. Sudah. Piro ngono. Cara malah itu. Bro. Pun. Sun ya? Ya, Terus sama Jon. Oke. Ayo. No, Bos. Kalau motor muji tambah bocor loro iki kurang atas pura kok. Kira kata mboten. Wes. Wis ya. Lah sen numpak kowe kok. Wes. Loro wae ganti. Gue jaga nih terakhir. Ya. Mana ya, saya. Oh, ya. Nggih. Ya, Bos. Nah, oke, Bos. Jalan halus di film Duren, Bos. Ya, mantai kalau baik. Orang di soal. Bos. Ya. Iya tahu wis nanggung kok. Karek kene kono ae. Wene beda iki. Adem banget kok. Jam bulan jare. Bulan Bos. Emang suah. Iya toh. Joknya tinggal di diri loh. Iki langsung atas mati mbul. Oke. Iki sing mati, Bos. Tenang. Iki sujune gak empuk. Empuk no langsung gak mendat. Ceprek nih gak mendat.
Ora iso kuwi lho. Kudune leren. Oh, berarti enak lerene seminggu. Nomor tangan. Leren. Dadi raya kok kipat-kipat terus tak kira nyapo kok jengking piye. Kok mbok kipat-kipat terus. Ayo ta lah kok malah nolono. Lampu padang. Lampu. Oke, Bos. Memasuki area rumahnya Muji nih. Kawasannya Muji. Ayo. Oke, kehidupan nih. Ya tahu udah makan betul. Emang Muji nih kita. Siapa tahu? Ngumpul ini di barang. Ya lah kok. Ora. Lab toh. Ke lab. Masa lab, Bos? Rumahnya guru, Bos. Wah, demi. Piye iki? Ora piye? Umbrang kene kono kok ora terno. Wong mesti omong, wong mesti WA bareng. Endi to apa piye? Iki lho. Iki di WA kon ngeprank kalau diterno. Malah glundung kayak malah aku nek piye to nek ngangkat sak ngono gedhe ne iki. Ya panjang umur iki lho rupane wonge. Iya ya iki lho. Seko ora mendat kok. Langsung plek kuwi wis gak mendat gak mumbul. Utoh kok. Heeh. Kok ngomong ya. Ganti ban ya? Ganti ban jero. Bocor loro e. Ganti ban. Gak. Besok kan ganti. Ya Paling sementara kita kok Mas tok ngono kae paling. baru kacak-kacak direne nek sama nek dadi go mulai. Kan ditambah tok. Oh, berarti panjang umur wae. Lelep kok. Aman ya? Aman, Tapi aman, gak bocor toh? Aman. Apa sun? Susu hangat aku. Susu hangat. Yo. Susunya sapa sih? Sune rondo. Cek itu anget kopek. Lah. Alah. Lah. Iso kaya ngono iki to wae. Boleh. Ngopi. Malah cek sama. Aku kopi. Iya, kopi. Kenapa? Susu hangat. Yo. Susu hangat siji, kopi siji. Lah kiri. Iya, apa tadi? Akeh kan Bukan hasil ke. konten. Oh. Kenapa harus dia? Surya. Ceten. Nilane ning roran gede-gede ya, San. Duh, aku nane oleh 6 lho bengi. Nganggo lumut tapi. Ya. Serang. Tenan. 5 nyarenan. Gak. Modelnya kayak kayak tambak ngono lho. Ngomong kata lo. Ora ngerti. Sore kata. Tok gini. Nenek nan jarone kecot to. Kecot lho. Wis kene kecot di Ciwere. Mana akeh kan maksudnya. Ora enak nek ora udan kok. Favorite ya. Favorite. Aku gak anune mangan bekecot. Kalau apa kuwi. Coba setting ono kengke aku ngetro mujek. Soale apa kuwi? Ganenge bocor. Kalau terno ya alah
Nangis toh. Nangis tenan. Jadi tabrak kan ngeprank. Prank piye? Meninggal. Glundung malah bingung nek ngangkat tong barang wae. Ya lu bale bocor. Bale bocor lah mau wong susu. Lah dintane mosing nambah cek nglayat kaya bereng. Syuh. Tambal bas tok ya, Bro. Akeh tapi gak enak. Duro lah sisi tok ki nglayat. Yo, akhirnya ya kepingin tahun nungguin deh. Oke, jadi ngono. Terima kasih. Itu baik. Sehat terus, lancar rezeki. Oke. Ini akhirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.